Dewe teko. Dewe teko. Godu. Dewe di. Payo. Cuk. Cuk. Udan gedhi dayae. Dendasmu iso kowe. Dayae gedhi kok kendang. Ilang iki lho. Lah opomu lho wong iki? Jamil, jamil. Ngono ku lho. Lha yo piye lho. Cai. Lho jangkrik, bocah. Bocah. Kendang gocek ono. Piye? Woi, gocek iki. Wes. Wes. Lho, malah tinggal ngalih. Lah iya. Iki to bel piye? Iki piye lho? Gocek ono. Lah iya wes to bel. Lho, lah tinggal ngalih piye? Lho, oh. Ora. Jono sik. Wes. Nah, ngono lho. Wangi. Iya, piye lho iki? Wong ngendi lho? Lah iso e. Wong ngendi? Wong ngendi, Pak? Wong ngendi, Pak? Hah? Tarane piye iki lho? Wong ngendi mburarno iki? Lha iya iso nguculi apa ora? Lha iso nguculi apa ora? Omong ae. Lho piye iki yo? Oh. Piye iki? Mono beram. Bebal iki tamu wong ngendi, Pak? Mburarno hao. Lah yo piye? Tamu anyaran. Tamu anyaran. Untumu pucet to yo. Iya piye iki? Wong kok gocak ana kok bal gocak ana. Wes. Taline taline. Wes. Iki lho. Piye lho bal iki, Pak? Awake gedhi ra kuat. Lho iya. Aku dia bal. Aku gedhi ra kuat. Tuan bal. Iki to bal. Daging utuk iki bal. Hah? Kok gocak ana kok bal. Angel anu. Angel ade. Gedang gendang kok rupane koyo ngono nek oleh ngendi? Nyolong ngendi bal? Tok. Engko bentet. Lho bentet to bal. Heeh. Ger. Nah iya lemenawak apa bal? Lemenawak malas ate malas gocek ana kelucol iki lho oh eh kene gocek kene eh gocek iki wes ono ae ye gocek ana wah iso yo angel bali omongane jambel iki lho anu, kelemahan apa? Ngomong lah letra aja lah, kelemahan apa? Bah, gendang tempelan apa lo ngomongin ini? Bah, duk nih piye? Duk nih piye? Cekal cek duduk nih apa terah? Mentreng piye caranya? Iki lo, gucaan iki lo cekal nyap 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 Hah? Masuk lah. Ah, wes. Alon-alon kayak kuno. Ah, entemi kendang ini. Oh, wes, jeleng sor. Alon-alon kelas. Bro, ono. Alon-alon. Alon iki lho. Oke, Mas. Sampai, guys. Sampai. Hah? Nampak bisa ketekan tamu ya? Ya ketekan tamu mbah raruh ya lo wamu ini lo wamu ini yang tak isek gue ya ngetek-ngetek segue engko lerene. Mulya wis mulya. Wis mulya kono lho. Ora wis jajane. Pindandak nek kene. Lho. Iya. Lho ta we. Dadare kagak. Oh. Wani merca cilik. Lek wani merca cilik. Ana masamu? Aku wani ya kowe. Ra wani to? Gak wani. Lho. Ha. Lho. Oh yo. Juan Pablo. Oh eh. Beges. Kedatangan tamu kondange caruban. Kendange suwek digorene nyapa to lho. Mil. Ki kon nyapane lho Mil, kendang liman tok ngene piye lho Mil? Lebal tren bal. Kendange sak orang Jamil. Lim tok lho. Gas, gas. Aduh. Belum kere kawat, aduh sum kayu kates apa kayu debok ini mil? Randu lu ngajak ini kendang guys menginap ini piye selingnya yang ngandu ini aduh aduh piye bal ini ke bal bal ben aku dibentang orang juga lah duh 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 gue ini panganan kok budoh nih bentar kembang Mbak deh. Tolong. Nah, tak Kursi. Ya, bentar.
kuwi pentol goreng. Pentole doang ngene. Lha iki apa jeneng apa klo? Pentol goreng bak sreng. Iki lho, bak sreng pentol. Bak sreng pedas lho. Lah ya bak sreng sanggo pentol digoreng. Ya uduk sanggo telo. Kuwi daging. Lho, kaya kaki nih. Daging tau, giling terus kaya keripik. Dagingnya jamil. Pizza jamil. Ini lho, balik ini lho. Ini daging lho. Sapi, sapi lho. Tapi gileh. Daging ciko. Giling lho. Kaya gelepuk. Apa ya iso sapi digiling ya? Terus sapi ya, apa sakku apa bisa digiling? Lah iya, sakku ya lho. Sapi ini digileh, ya lho. Terus ciko dagingnya. Kaya gelepung. Berbanyak putih kabel loh, kayak tepung. Ayo. Daging. Ya, gerbungnya pura putih kabel. Ya, dicampur ada banyu, ada daging. Oh, ngono. Giling toh. Pepe-pepe goreng, giling. Jare pental, maksudnya ada daging. Nah, iya. Iya, yang keliru kowe loh, mau langsung ini. Tau, sangka daging, pak. Ya, utuh. Sangka apa? So, tepung. Lu, teh, barang, teh. Nesu. Orang lain nesu, loh. Kowe rale nesu lho. Ya mung lagi bakso kok. Ora rale nesu lho. Ngapo nek? Enak ora? Njaluk. Yo perasa kayak jrujok. Mau mbok. Pokoke ngene yo. Dan teman baru yo apa, Bet? Lho, jangan mak. Ya beda lho. Ku beda. Gara-gara kowe ndelok gandongan lho, Jok. Iya. Iya lho. Mangan opo lho iki? Kotor banget. Sik to aku njajal urung kok. Ndoro Mas Andine. Mangan jajan kok. Kancane dipirno. Oke. Aku mangan kok wis tok sik to. Hah? Kono lho, ndoro kok kono lho. Tak cukup dhewe. Di. Tak cukup dhewe. Ngono. Gentenan aku sik wis sik gentenan siji-siji. Aku siji, kowe siji. Ndang sik. Aku siji ya. Oh, mene. Nah. Jare siji, genten. Genten. Cekone kok cekone. Gedang cepet aja sing cilik sing gedhi. Lho, Pak kowe. Wong ya sesuai dengan umurnya, Pak. Ora, sendang cepet. Apa mene iki? Satu-satu aku satu, kowe? Satu. Lah iya. Tak saiki. Lho, sebenarnya satu-satu. Ya ora omah. Ora omah. Cepetku sapa? Ya cepet toh. Mangan apa tuh jenis? Dek, di radio. Tidak, mana? Ada lebih rasa nih. Ada lebih. Hah? Ora iso. Para ono. Piye? Kae ono sik ngono lho. Kae ono sik ngono. Ngopel inge wonge. Ndak gas. Sitok-sitok batek engko. Piye to tangane? Nah. Kae ono nebal. Kelahiran tahun piro ngono? Laran dan pirang. Sama papat. Nah? Sama papat. Rang anaknya patang belum patang. Sangan pulo papat. Bu. Sangan papat ya? Tahun hebat. Saya pun sangat tu sangan pulo papat. Mana? Tanya ke saya gilai jamu. Hubungannya apa? Kau yang lemah. Mangan aja. Kau yang mangan aja kok so. Murah dan. Anjir lho kok kayak krikil karean. Lah iya. Bener. Pak. Mumpung enggak. Mumpung enggak meni gede ini lho. Kucingnya lho. Ngapa? Kau no. Engko ora bagian kowe. Hah? Enak gua. Nah, cocok. Kucingnya kau no, kucingnya kau no. Model. Ditulang jalu ya. Apa ora tau tanggapan lho iki? Bal. Rapayu. Ketok ya. Hah? Goblok. Bantuin. Tilak kucing. Los. Heeh. Anu saya putu luar. Los penting selama bisa makan-makan, Bal. Anu. Ya.
jadi los. Tapi nggak mau emang. Tidak kucing atau tak kucing. Tidak jamilnya po. Bal. Nya po. Bar diambil pacar ya. Oh. Bawa benda pacar loh. Cebal ya. Gombol loh. Blok. Benda pacar. Ceblok. Cekok. Cekok. Kucingnya DKI. Program mangan bal. Mana yang mana bal? Lho ora. Lho ora. Ora lho. Mau aku pengen. Lho wingi nek utang-utangan lho, Bang. Duite utang-utangan. Lho rene dadakne kendang apa dibayar pe aku? Tak bayar, Bang, kendang kula kasih bal. Dimen kurang 100.000 lho. Duit bal. Poh, poh, poh. Nek nyolong kok ngendi wingi? Paling mau nyolong kok bengi ya. Bang pucet iki. 100. Cekel, Bang. Lho. Bayu kok kowe ora babekne. Ora. Terus. Nah jajane. Sakat. Nah jajane. Satu sakat. Kancanan nah jajane. Oh, sik tau itu nang kendang kuwi tak bayari sik, kendang tak bayari sik kendang tak bayari sik kok tok. Oh, juga gelek ya, Bal. Loh. Nah, lunas kendang Bal. Piro iki lho, kapan ke utange 100 lho, Bal. 100 lho. Lah lere kuwi gokono Bal, kan ditaku 150 lho. Kok nyimen. Iki ali-ali jajan potato lho. Potato lho piye? Tuku Bal, tuku Bal. Tuku kuwi. Tak juta 700. Heeh. Eh? Piro? 1.700. Ali-ali ku. Ali-ali ndi? Kuwi go bayi lho. Pusi. Ah, pusi lho kuwi. Betekku kok. Ah, pusi. Lho, bayi iki tokone lulange kurang lho, Bang. Ya, kurang tokone. Ora ngapa to, barang 1000 sakal lho. Bayi seket ngono. Tokone lulange kurang. Lulang apa? Lulang dagingmu. Heeh. Dagingmu. Oh, eh. Iki lho. 200 menang dhuwite ditagih-tagih. Nek tak nek ngono sik. Ngombe. Tarem kuwi. Heh, an pinter iki. Hmm. Wah. Oh. Udere. Wis njajan. Beh. Tekone lu jamin lu awakmu kesehatan penting. Dijogo. Si cilik ya, si cilik ni aja lemu-lemu. Ya apa ini? Tindak. Si aku to. Kau biasa yang mana kau? Yo ini ki aja mangan naik, mau mangan naik. Lawu, lawu sampai di cilik ni buat mui gitu. Los. Nah, makmu yang ini kalau sih, kita suki SMP. Kunci sukses. Makmu Madang, kunci sukses Madang. Kunci sukses Madang. Madang mulai nengi kesehatan penting. Tekonono. Kau indah tu, Ben. Ya, ndang ben lho. Oke, carane piye? Carane piye carane? Piye? Lho. Mara ono ngono lho. Kuwi ndagel. Loh, lho, lho, piye urung ngerti. Urung ngerti. Kuwi lucu. Calon lho iki. Calon opo, Bang? Calon piye to, Pi? Kowe kuwi lho. Calon lho. Dagelan opo? Pondok. Lah, ya ngomong lho, dudul pondok ndi? Pondok anu, pondok. Kene, pondok-pondokan kene yo. Ini sing ngaji berarti. Loh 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 ngonyek. Ngonyek. Buat Al-Mateka. Ngonyek. Eh. Cek ngombe. Ngombe. Karena pondok kudu sing ngaji, Bal. Ngaji. Minimal Al-Mateka. Bisa ora? Bal, dorong kene lho. Sama iso lho. Lho. Di sama nek. Ya awale kok Al-Mateka sik. Baru ngono. Yo, Al-Mateka sapa ora? Iso no. Aku ngisi-ngisi aku lho, Bal. Ini serius lagi, serius lagi. Al-Fatihah. Kok menang kowe kuwi lho? Kowe iki nyanyi ya, Dik. Jenenge jagal pondok sapa? Aku. Ha iya. Aku jajal apa sih? Lho. Ngece. Aku apa tak yo iso to? Kowe kowe sik, Bal. Kowe sik ngaji sik. Tunjukkan kelananganmu, Bal. Yo. Minum, Sen. Apa teka? Anu, lian apa teka? Ngapal. Alibata. Apa? Gitu. Aja ngisi-ngisi aku tebak. Kenapa? Alek kelas, kelas. Allah wakad. Allah wakad. Allah sobat lam ya lidak walam ya ulat walam ya Allah kufan akad. Betul. Untuk satu. Anas. Kula awur tibra pinas malik nasi lah nasi ni sare wes wes kono. Ala di wes wes fitur wis sutur nas malik nasi wanas. Untuk satu lagi. Ya.
Apa? Alpatika mau? Mau. Ya. Alpatika. Rawane om. Lah sebab iki. Dek colong abang. Dek colong. Dek colong. Kuwi kok dhewe kok tok. Colongan. Tekan ora tau tang jupen. Ora tau tang gapan tok. Gamel. Lawak kondang Madiun lho. Tenane. Tenane. Ada nak kau bayar apa? Kondang macam pengganang kondang desa. Nangka pas ini yo, pengsol yo kan. Pak ni aku lu muda punya pak ni. Saya menora. Hah? Bibi. Serang. Kalau merongos mana? Yosika harus jamel lucu ni. Lucu jujuran. Aku harus Yosika lucu. Lucu ni lah. Iya. Lenya apa? Kok solo sik ayu lucu ganti. Kan ireng lucu tapi. Nah, aku yo lucu lho, Madiun. Ya tapi yo ngene apa dah? Ya kok mirip sih, Se. Ah, dhewe wis sebagai anak muda to, talon generasi muda, warogo. Dagel lucu, ben ganong. Model kira tumpang nih medun nih ngono lo temunya aku ki males pak nyang iya kudu tenanan dadel sing tenanan aja saru aja meso lo nih YouTube aja meso gak oleh ngono cok halo lo gue yo yo ngomongi aja meso ngono lo sebagai pemuda ki kudu sing dadel sing tenanan teratur nek kandhane montoke rungokno suwi lo kok iso? Lah kok nesu? Loh, aku ngomong kowe bagi anak muda iki kudune manut wong tuwa. Ngono. Lho, ero. Lho, ero. Apa iki? Apa iki? Cocot. Kake bar tak omong iki lho, aja miso. Lah kowe iki aku ngomong iki. Aku ngomong dirimu, aja saru. Dirimu sapa? Lho. Lah mau wis omong jamil ngono lho. Apa nih YouTube dulu orang YouTube dulu orang akeh ya pernah anak ngedok dulu apa nek gue ngomong kamu saru kok ibu lo saru ya apa calon dengan pon dok pondok apa dia pondok rumah pondok rumah pondok ya pondok masjid lah pondok ngaji ya ini panggah lo tapi kalau ini kita ben sore ngaji bayang ngaji bal ya harus ngaji mulai ngaji mulai gitu loh kono nek kemarin pondok nanti bal Malang lo neng gunung. Ya. Mana? Mondok neng gunung. Sandure gunung. Lah, sandure gunung. Patang puluh patang iki. Gunung ndi? Ah, gunungku neng anu Malang. Ayo Malang sebelah ndi? Pokoke kono. Pokoke kono. Pondokan. Heeh. Yo ngaji yo, Ben. Yo. Tapi mondoke pirang tahun kurang ngono. Kan jek kelas 3. Heeh. Rong tahun, suwi. Berarti SD lulus mondok. Gus. Aku nusa mondok. Mondok apa? Ya Pak lemu ngene iki. Lah kono ana kuwi mondok apa ngono? Mondok apa iki? Mondok Ramadan. Ramadan. Oh ya ya bendina apa ndar Ramadan ben basa. Wira bendina jenenge ben sasi anu setahun pisan. Heeh. Jadi sampean mlun dagel pas rokan. Endi? Lho, golekno. Enak enak tep muni parani. Lah ada piye? Godak. Kosong pelaku. Mau motor, no aku, kue Yosika, motor lu, dagel. Tapi di kayak saweran Nora. Lah, ya pangga no. Rek, dagel lu saweran tuh yo yo. Dagel sih lagi lu saweran. Lo, oke Nora. Oke. Oke mamen. Oke. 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 Yang penting ada dagel. Damput. Damput yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu. Bapak-bapak. Bapak mendi. Bapak mendi. Kerja. Jadi bapak nak kene. Bapak colok ibu bapak-bapak. Iya toh. Colok bapak-bapak nyapa. Kan anu loh, taruhan ini dagel. Dagel. Penonton penonton. Iya, iya. Penonton penonton. Penonton banyak. Penonton banyak. Terus. Lopi ya. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Hadirin. Adirat lagi makumullah. Heeh. Tanggal pondok. Heeh. Tanggal pondok. Saya tampilkan. Saya di sini. Aku di sini. Saya di sini. Aku di sini akan menceritakan.
kok. Ya iki dangkel. Ora mesti. Ceritakan sebuah cerita. Sebuah cerita. Sebuah cerita yang berjudul Nano. Apa? Loh, judulnya apa? Judulnya apa? Loh. Lakone apa lakone? Lakone ya. Kuwi lho. Iqbal menangis dalam kubur. Lo. Cerita bebas. Aja. Ngrapi. Jamel lemu ae. Iya, gak iso lemu pe. Satu. Jamel awake gedhi. Nggae U. Satu. Aku sayang kita ki. Satu. Sing serkem sinau. Dua. Piye? Angel, urung iso. Yo, satu aku sayang ibu ya. Satu. Aku sayang ibu. Dua. Sayang adik kakak. Juga sayang ayah. Dua. Juga sayang ayah. Tiga. Sayang adik. Sayang adik kakak. Satu dua tiga. Sayang semuanya. Alah pinter. Anak sopo ki. Menungso. Bisa gede jadi apa? Jadi kiai lah. Iya. Jadi kiai. Nomo. Iya rasa. Nek keling ono bal. Sumpeng selama masih muda berkarya. Ya pora. Ono. Sumpeng. Ini. Madang. Madang. Ramadang. Semaput. Oke. Neng. Satu. Sayang ibu. Dua. Juga sayang ayah. Tiga. Sayang ada kakak. Satu dua tiga. Sayang semuanya. Lala pinter ya lala. Cici. Ayo budal gaji. Loro. Ben aja bodoh. Telu. Sing seragam sinau. Cici loro telu. Ayo melu aku. Ala pinter. Anake sapa iki? Menungso iki. Dadi apa? Dadi kiai. Iya. Lha kok dadi apa mile? Lah kok dadi apa? Maling. Maling lho. Maling. Pinter banget. Cek langsung iso. Maling. Kuse anu perlu dituntun. Perlu dituntun. Tuntun ya. Tuntun aku, tuntun. Maksudnya dituntun anu lho. Sangmu asik kebat. Anu elek kuwe yo. Nyangoni po ora wong teko ae ngene. Sangmu cek isin aku bal. Tak sangoni. Dagelan kondang apa? Medion bal. Anjay. Sangmu. Bosane lho kuwe. Lho, kuwe sangoni bal. Jangan khawatir bal. Oh iya, wong kritik. Aduh, tunggal. Tunggal ya, aduh dipilih pisan aku. Nyangkrik 200 ya. 200 semua. 200 semua sisa 100 gobol. Kan kritik. Kritik. 200 nek kerokan. Engko tuku per. Peran. Permen. Permen lah. Ananya apa? Nang anu permenin regane iki lho. 1 juta. Permen 1 juta permen opo lho? Lho permen lho sak kowe lho permene. Lah ngemutmu piye? Aja cokot iki. Nah, sampe 500. Kepo kotak amal. Nah, ya ora. Iya. Kena tuku apa, Bal? Kena di tuku pupuk anu ae, opo jenenge? Paketan wis mene iki opo? Iso carane to, Bal? Carane. Kuwi ngene ya, warai dadi dhuwit akeh. Tak warai carane ngene kabeh. Iki bidwa piro jumbae? 500. Sik tak jedheki nek no. Iya, Dang. Dang, jedheki. Sik, lek wis ro aja dijedheki ya. Iya, Hewan-hewan apa sing jenenge kapal cilik? Nggih, hewan-hewan apa? Sing jenenge paling cilik? Semut. Salah. Pengu. Salah. Tumo. Salah. Apa? Ada gajah gedok. Bisa. Bahkan cilik jenenge. Itu kan cilik. Pedat Emil. Yo. Ne. Saiki. Mana? Saiki.
Wong-wong apa sih bisa miber? Spiderman. Salah. Batman. Salah. Apa? Karo toh? Karo. Uang gaib anu apa jenenge parasut kan miber. Cok. Enggak bewang apa miber kok sok. Lagi ngene. Gendenan tang. Ya. Enak gedang. Oke. Ning tengah telaga. Heeh. Ya toh. Ya apa ya mungkin lho. Apa ya mungkin ning tengah telaga. Enak lemahe. Oh iya, heeh. Jere ning tengah-tengah. Gedang enak kono. Apa ya mungkin apa iso? Piye? Tai kan mampul. Seurung iki serius iki. Serius iki. Enak telaga nek kono wit gedang. Lah. Enak ketek arep mangan. Kamu kono telaga kuwi enak boyo. Kuwi carane ketek iso mangan gedang. Oke. Piye? Nyolot. Pangan boyo ceblok. Lho ora iso. Yo ora iso, bolene mbok meneh semene. Yo. Ketek iki cilik. Nyolot dhuwur iso miber. Adoh jarake. Hah? Adoh. Oh, biasa tok. Mbak kapal. Salah. Aku roh. Bo. Nyolot Ultraman digendong. Lah, lah kan nyapo mang gedang nyolot Ultraman bare nyapo. Eso. Lah, jadi pikir ben pikir ketek nyapo. Jadi pikir nyapo. Ben pikir ketek nyapo pikir kuwi kok. Yo. Tidak nane. Wis ada yakek duit e. Ndang. Ya. Ini kalau apa? Tadi di sini lho. Tadi di sini lho. Yuren ya. Ini lho, ini lho. Terus? Cek wae cekal cek ini. Ha. Itu. Heeh. Gua sama aku. Tunu toh. Mes. Loh, ora nyerang mes iki. Iki mlaku-mlaku ya. Selamat malam. Ngamen, ngemis. Aku deh ngemis. Dimulai, Bro. Ya tak itu. Ya tak itu aku iso ngitung aku asem kau. Bro. Piro wi? 1000. 1000. Sek 2000. 2000. Suwi men. Kelet bel. 2000. 2000. 3000. 5000. Cepat tak 5000. Enggak ya iki. Lu ngopo? Sana. 5000 setengah. Untuk apa bal? Perma, aja lah. Es krim. Es krim. Oh, semua lamin sop. Oh, panel apa? Ya ya. Bian. Ya apa bian? Bian yang bian. Artis YouTube. Irap. Iqbal, semua kata. Lulu. Jadi Iqbal apa tuh? Muhammad Iqbal Abdul Rahman. Eh? Muhammad Iqbal Abdul Rahman. Muhammad Iqbal Abdul Rahman. Muhammad Iqbal Abdul Rahman. I Iqbal I K B A L I ikan hiu makan tomat. Jangan tapi ujungnya sih ngapi. Iqbal I K B A L Iqbal I apa? Iman daun ketakwaan. Iman dan ketakwaan. K kadang nakal kadang ora. Kadang saat kadang ora. Kadang ora. B beramal dengan baik. Ah. Se. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hirobil alamin. L. L dong. L. Lelah hati. Jamil, ya, saya mungkin sekarang Jamil tak tambah ini. Iya. Jamil. J A M I L. J. Aku roh, saya menengah yo. Yo. J apa? J. Jajan yang baik. Terus A. Berdoa kepada. A. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. M. M. Memberi kenikmatan kepada orang tua. Ah, Gus. I. Jambil masuk. Yo. I. Iman dan ketakwaan. Alhamdulillah. Set. Hah? Set. Lah kok cet barang L L. Yo L L L. L apa ya? Set tapi ni. L. Set aku iso i. Ya gitu. Telah bukan tapi mengaji. Apa ya L apa ya? L. L. L, lanjutkan. Lanjutkan berdoa. Oh,
Bayu lah iki lho. B A Y U B. Bagus dan ganteng. Oh iya, bener. Iya. Iya. Apik. Assalamualaikum. Salam. Pengen mau. Iya. Iya. Ustaz ya. Y. Y. Se kata angli. Ye. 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 Cici. Upelmu gede. Oke guys, jamel wis rene ndandane kendang-kendange. Botak. Manis apa? Manis tapi rene sing nyenengi. Piye? Rana sing nyenengi. Jamel iki. Tekono-ono nyapo keluane rene sing nyenengi. Lemu susune wong wedok. Kuwi lek seneng ngono susu. Kuwi nasi susu kuat ae. Penutupan closing lho. Dan closing. Terima kasih sudah menonton video kita. Jangan lupa subscribe dan like, komen, share di bawah komentar sudah bagus. Sudah bagus. Jangan lupa like, komen, share di bawah komentar. Tak Jamel channel. Iya. Ora tau diopeni. Ya YouTube didoli lho. Dihack wong lho. Hah? Alah. Kapok. Nggih nyarne. Tak Jamel channel. Apa? Lagi sing saking wis 35 wong. Ya dibantu ya. Dibantu ya. Dibantu kudu di-lag. Sakne. Sakne mulas to nih. Matelan motone. Panganane opo? Oke, Gal. Ketemu lagi nanti. Apa-apaan? Ketemu lagi. Bye bye. Bye. Gila nih.